sigra Sugeng rawuh Mas nayaka Abdi Budaya angaryai karya pakaryan ing praja kumregut sengkut kancut tali wanda manunggal setya dampyak imen asri swarane gumuruh sarwa robot arsi estu padha dawuhnya sanyata sajuru ngayahi karya nggih saderengipun matur sembah nuwun niki wau sampun katuraken menggahipun napa kang dados nadaripun tuan rumah wonten siang menika nenggih panjenenganipun Bapak Suparno Mahayu Sarengan kalian panjenenganipun Ibu Supiyanti sak keluarga. Nggih pramila niki wau dalam rangka tedak sinten sampun katuraken kopat luar pramila sedaya sampun luar napa kang dados unek-unekipun keluarga mriki pramila samangke sak bibaripun sampun ngaturaken menika wonten Kuda Cipta Budaya wonten panjenenganipun Mbah Sumari utawi panjenenganipun Mbah Gedhe niki tansah pinanggih rahayu kalis ing sambi kala boten wonten alangan ing rubeda ingkang katemben rawuh menika wonten panjenenganipun kanca-kanca lejar penggalih Mama Kimochi matur sembah nuwun rawuhipun lan ugi kanca-kanca khususipun Putra Mandura matur nuwun sembah nuwun Kuda Budaya Abdi Budaya sonten menika sampun rawuh kula matur suwun sanget ingkang sampun ndherekaken Mas Ari Mas Utik sonten menika sampun ndherekaken Kuda Cipta Budaya muga samangke niki nggih Mas Prisma niki boten kalajengaken mangke dalu niki namung siang kemawon pramila sumangga niki wedal ingkang sampun katuraken wonten siang menika dipun hemat kanthi saestu Mbah Gedhe niki sampun apa dereng sampun bilih sampun sumangga kita pirsani malih wonten babak salajengipun sesarengan Turangga Kuda Cipta Budaya Mbah Gedhe Babatan Karangreja Tulung kagum Katuran winara Pak Rudi Duwer karo Rinoce aku rak wis kondol. Yen kuwi iki toya sing berbahaya. Putut. Jaiponge aja dikeloni lho, Dik. Mas Rinoce sampun bubuk. Hei, yo. Yo. Pris petute lho Mas nek cocot kuwi ho yop hey ha
sesarengan kuda cipta budaya. Bolo ngopi matur nuwun. Live streaming wonten siang menika Pro Audio dan juga kanca-kanca pedagang. Sora ego moro suarane wadya budalan sigra mangsa maju ing palagyan nang loro amprang popo wadya bala raseksa kaseser ing ayudha butani padha sirena. Dalange tulung agung. Matur sembah nuwun kanca-kanca lejar penggalih manggung reja rawuhipun. Mama Kimochi dan juga kawan-kawan sembah nuwun. Mas JB Kediri Blabak tulung sampun rawuh wonten tulung agung. Iya. Sora ego moro swarane wadya budalan sigra mangsa maju ing palagyan nang loro amprang popo wadya bala raseksa kaseser ing ayudha butani padha sirena. Mas Lipat matur nuwun Mas Lipat Kuda Patra Yuwono Batang Saren. Ayo Mas Rompi karo Gebes, ayo. Aja lali karo lenggat lenggut. Ayo lo kirun. Saiki wis ora kudanan tut. Ayo Prisma karo lenggat lenggut ya. Ya. Rianto. Jajale to jajale. Ya panggah mending Dek Tito. Iya. Gendeng menika katur Mas Samani Gamelan. Ayo lo. Kali Pak Wito Kompor ringin pitu. Nggih. Gedang kluthuk akeh sini. Saya matuk tan saya gematine. Dek Tito. Ayo Pak Tri. Gendeng menika katur Mbah Gede. Mangga.
rasane wong gandrung tak rewangi wani padha nekat yo bene nekat goyang dong. Yuk. He. Ayo Risma. Risma ya. Oh. Ayo. Alah. Dik dadang Bagong. Segae Dik, segae. Dik Tegar kok diam kemawon to Dik Tegar. Dik Tegar. Dik Tegar. Oh. Hey. Oh. Hey. Yo. Ayo Mas Denisa karo legat lenggut yuk. Goyangane. Gedeng menika katur kadang kula nem wonten ing babatan Mas Denisa berjoget Mas Denisa. Iya. Oh. Kalian Mas Putra pengendang handal. Ya. Adana peteng rasaku tak tekani setiaku mring wong manis nanging aku wong tansah waging sir gon kulabu tresno labu tresno kagem kanca-kanca Kuda Patra Iwana Mas Limbat monggo pinara lan ugi kanca-kanca Lejar Penggalih Pak Rudi Putra Mandura matur sembah nuwun
Kayak ngene kok diejolne tuwek to yo yo. Nadyan nabote rasaku tak tekati setiaku mring wong manis bebasan gedhe papalangit nanging aku kan bakal owah kingsir gonku labuh trasa ho o o Rinonce karo Dewer wis nyonyor Run Rinonce karo Dewer wis nyonyor goyang sini owe hey ho hae hae hao hae hae oh ayo Mas Adi matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking Sidorejo kang mantulung agung yo nak oh ha Bebarengan kerjasamanya dengan Pro Audio. Ayo. Hei, putut sing ngendang sapa lho, Tut? Lanat budaya, mantu. Jajale, Ger. Ayo lho, Nat. Iya.
Gene giara gene giara. Oh, wait. Aja suwe-suwe giara, aja suwe-suwe. Yuh. Mas Hari Jenggot, katuran pinarak Mas Hari Jenggot. Sing duweni prapatan kewiri lho. Ayo. Lalu matur suwun Mas Atik Sumber Gedhong Trenggalek rawuhipun Mas Atik Brida Budaya Halimau Gagot Gagot yang di Gagot Gagot yang di Gagot Gagot yang di Gagot ini ini enak harimau kan Waraka Prayana Raja najak kala mangsa Ayo, isik loro. Oke, isik loro Om. Neng guri isik loro. Toh, aku demen aku. Bapak magrib ndak apa-apa. Magrib ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Awake kan mudune ya. Demen aku. Kok. Bus. Bapak Eru aku nyuwun diterke bali Bapak Eru. Pono sira nyuwun kuku sing kembang kang angganda wangi waduh.
Dik Tegar. Talitan bisa lali. Suwe-suwe tansah rindu katon apa dek yene gembili kol waing tapan kebukan rakeng abot supa andal ning atiku tansah longso. Ayo Gokon nek bisa kon aku ora tak salam Gokon. Ayo lo. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, oh. Ayo lo durasi waktune dibagi lo Mas. Iki adicarane awan Sopo kuwi? Ayo lo. Ayo popo aku nggak terno bali boy mundur. Salam sawijining kang badhe ngaturaken penggalipun kawula pamit. Pun kawula nyuwun kuku sing dupa kanggo mulane kakang ngebaki ana sakjroning alun-alun. Kuda cipta budaya. Woi. Dipan Di Agus Jaipong matur sembah nuwun. Iya sampun rawuh saking Kali Dawir lan uga saking Balirejo. Monggo pinara Dipan Kali Dawir matur sembah nuwun rawuhipun. Wih. Oh, Hei. Waduh man panas. Hei. Rinonce. Iki Pak Bonojo nang kene Rinonce. Hei, ho, hey, ho. Dalem Mas Putut. Ya wis. Isih bontek, Tut.
Ayo ngom. Lo. Bapak Bono Jago Terno Bali po. Bagus, semangat bagus. Bagus. Mas Bagus mboten pareng nakal. Ayo Gus. Hui. Sek. Om, ya. Suwi. Om. Ha. Ah. Ah. Hop. Ya. Hois. Oh. Aduh man, papan aku jadi kesel. Niki dumateng para Kacang Sutana Budaya. Menika wonten tasih kali babak malih. Wonten tari kucing Candramawa lan ugi samangke pamungkasan wonten tari rampok singa bareng tani. Pramila sumangga kantos pundi kita pirsani wonten tari kucing. Kucing Candra